sausai periode ini kajing Nabi itu ada setan munggah itu diantem lintang. Jadi intinya saat ini setan relatif gede dari kiai yang terus-terus no, tapi itu raro kitabnya. Tapi kalau bolak-balik berungu kiai, guru-guru kalau ada setan yang cerdas itu sausai ngekses langit bareng ngekses langit diantem apa? Bintang, itu terus goblok bareng goblok jadi gerdu karena gerdu itu setan yang wis goblok. Bukti nak goblok milih wit kok wit brengro akeh rine to. Ah milih wit-wit sing api cemoro rak kenek to milih kok wit apa? Niku wis saking gobloke mergo kantem apa? Lintang terus akhire geblek. Mulane wong nak ora berduwe ilange ya suwi. Mergo wis geblek elmune ngilang macane suwi. Dadi ra ilang-ilang. Jare kiai-kiai ngoten dadi jare gerduwe iku setan sing wis idiot mergo wis kantem napa? Lintang. Nah, percaya tak koi kapan-kapan ketemu tak koi. Tapi nah, nang desa-desa cerita macam-macam. Tapi nak jare wong desa-desa ora jare gerduwe iku menungso kalah upyuk terus dadi gerduwe. Rokan seneng nak cerita kalah upyuk terus dadi wong gerduwe. Tapi kula rada setuju sing pertama wae. Dadi gerduwe iku setan sing wis napa? Wis geblek mergo kantem napa? Ketok nggih, kula sering kula ya wae gerduwe wae. Teng daerah kula nu sering wonten nggih teng nggih kathah sing kertas. Ngono iku merodok kemenusan dadi kathah sing roh. Kula lah ya rapati wedi sering kula diceritani gerduwe. Ya tak omongi ngono wae tangga-tangga. Gus wong wonten gerduwe ngene. Iku wis gak bahaya iku wis geblek iku. Lah jenengan kok roh, wong alim ora roh, ya roh ae kok takokno. Angkono periksakno.